sini padha nindakake atenes komandan wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagai agama rimbang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah. Solawatan pepele dikon ngeling-ngeling nek dina iki Wahyu mangga lagi sowan wonten Mojo Lampir Putri dalan sing kagungan kersa mbakin pundi nggih Pak sinten derek tepan sing gadah damel kang pundi menika oh Bapak asmane sinten Mas Suka. Oh, Mas Suka Saki. Mas Suka ugi Mas Saki, nggih. Mas Suka Saki. Dalah Ibu sinten menika? Bu Lastri ingkang pundi? Bu Lastri